Koko sing dupa kang kumelon eneng kang tiasa ngabeki kawangku sagung jajahan oh neng sangat hanging kipi hongong sarasi kaneka putra kang ancok saking wiyadi sarasi kaneka putra kang ancok saking wiyadi ana hawa panas kang hangebeki sasana suka kawestara yaksa kang bakal tumindak subriya nyebar angkara murka tansah ambeweda ana Mas Bagus Panjalu saking Bapa Payepno Ibu Nabi Gedhe Reza Pradana tansah anggoda ananging Adik Reza Pradana datan kengguh ing prasapa hang lakoni tapa brata hang donga mring Gusti Kang Purbedat Gusti Kang Maha Kawasa murih bisa bagya mulya ing salamiya ingkang kawastanan yaksa ingkang awujud yaksa cakil utawi buta cakil tansah anggoda ngiring uga ngiring wonten ing badanipun Adik Reza Pradana ananging Adik Reza tetep jejeg anteng tinggeng hening wening anggenyo tansah primituhu dhumateng Gusti ingkang murbeng dumadi sansaya panas hawa sansaya anget ananging taksih Dik Reza Pradana datang kengguh anggenyo lampahi tapa ing samangke mugi-mugi berkat donga pangestu saking tiyang sepuh kekalih Raharja boten wonten godha ingkang lumebet wonten ing badanipun Adik Reza Pradana sansaya dangu pagodhan saking yaksa tetep ora bakal engguh Bagus Reza Pradana kadya kang sampun tinulis sinebut hangagem nita awan ludira babaran saking sinuwun Prabu Aji Saka sinatota kitab mantra naga bumi kitab lawang pitu kitab mahkota mayangkara sinten to ingkang tapsih
ndedonga dhumateng Gusti badhe dipun paringi berkah barokah lan ugi yuswa kang linuwih. Kawestara Adik Reza Pradana sampun kainggilaken dhumateng wonten ing Siti Inggil. Leripun ing samangke Adik Reza Pradana mugi dados putra ingkang migunani tumrap ing samukawisipun. Kanthi pangajap ing samangke Adik Reza Pradana dadosa priya ingkang gagah pideksa gunung aguna tan lipat sipating jalma supa kang bisa tata jalma. Kemareng yaksa ingkang dados prubeda Adik Reza Pradana kawistara sampun sirna saking alam donya. Mugi Adik Reza Pradana pikantuk rahayu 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 kalis ing Treridu. Sepidah malih sasampunipun sirnanipun yaksa ingkang wujud buta cakil kantun mugi pikantuk rahayu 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 kalis ing Treridu. sampun ganti ing cinarita ing samangke taksih yeksa dadehan klenggahaken para kadang widowati tumuju wonten ing sasana suka. Gede ayo. Loh, sapa ya? Ugi tansih wonten wanudya ingkang sulistya ing warni wonten panjenipun dena ingkang ngoblong-ngoblong ing samangke dibaghetipun kanthi yaksa ingkang awujud buta cakil tumuju wonten ing sasana suka.